Uga sing duwe cubung wulung. Mama kota merin ya, atur nuwun. Rawa kaken ya Mas Wongga. Iya saya. Sebab ison kaya kaya nis, lumayan bumi sempur meng langit, langka sunggatnya kaya sampe. Ah masa sih? Yakin lan percaya. Ora bohong. Ora bohong. Tak anti cinta dan keterusan yang selera amu. Semoga aja tuh seprojo kelawan isun saya. Taruna aneneng Sukamulya. Ayo sing duwe Kevin aja. Ibarate gula watu ning jero gemes. Senajan sering diwangku lila manis. Kanggo budak bolong budak lapuk wong ireng. Ayo kanggo yaya bulan wong ireng. Para pamay lala sabay lala. Sing duwe karang taruna. Sudi kok seneng mandengi manis mesem. Ayo aku mamae pare. Senajan sering nyawale abli ilang ganteng. Ayo aku kang Ali. Pengen jadi jodohne. Hey, kanggo sing duwe karang taruna. Iya kanggo kang Ipin. Bukan kanggo Mamang Liwon Sanuri. Bareng nok tati. Ayo kanggo Kang Ipin, sing duwe Pepin ada. Bang Ucin. Kanggo sing duwe R1. Bang Ucin, Bang Ucin, Bang Ucin. Kanggo Kang Ucin yang keding saya. Wah Yesus pada bulat. Liana jodoh, milining agama. Ayo kanggo bawa ke Yudhani. Jodoh nih sampai. Ayo kanggo Kang Ipin, sing duwe Pepin ada. Karo sing duwe toko lulut Mama Intan Endra Mama Go Tamrin iya. Atur nuwun Ma Karo Mama E Pare lagi Arya. Iya nang impi suno pengen kenyataan gulau pengen jadi rapi nih sampean. Ayo kanggo sing duwe Mac Pro Media kanggo kang Ipin sing duwe Pepin ada. Mame Arya saya sundi kuat mandeme Mame Arya manis meseme Mame Arya. Mame Arya duh saya sing ake duwi Mame Lala Mame Lala jadi jodone. Mame Arya, Mame Arya saya kanggo Mame Arya manis sing duwe ayo kanggo Kang Ipin sing duwe Pepin aja. Mamai Arya, Mamai Arya, Mamai Arya, Mamai Arya, Mamai Arya, Mamai Arya. Kanggo Mamai Arya. Bang Ucin sing duwe Bekasi. Bunda Eva Nak Tati Junti Seni Taiwan Kang Ipin sing duwe Pepin ada. Mame Arya ibarate gula watu ning jero gemes. Hey. Senajan hey. Sering diwantu bilang manis. Siapa kan sing anyaran ah? Bos sing duwe warung pojok. Bos khusus sosial. Sing duwe warung pojok. Kanggo bos Rio. Sing duwe warung pojok. Bos Angga sing duwe SS Products. Terus Mame Arya.
ayo kanggo mimin dan di sini senajan sering nyawang bareng Kang Ipin bos Pepin aja gantengnya mamai Arya kepengen jadi jodohnya mamai Arya kabeh banyak.